dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Pamintaku nimasida asih Serah. atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Wong ngeterne bae suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Ya nyapa, gandengnya ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya enak sing gandeng kok mesra. ngene. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan Ya ketok ngene. rada jijik nek gandeng ini lho, Mbak. Ayo sayang. Oh iya Ngene. iya bener. Kucing ngopi ya, Bi. Ayo coba. Lah. Alah. Yayi, Nggih, Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan iki mendembokmu. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungkung tak senengke atimu ya Yayi. Lah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki bambangan kok iso. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Ping Telu. telu wae. Kedawan mana elek no. Elek. Ayo. Yayi, siramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Jare telu wae. Atut. Marai. Boten, Pak. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene engko. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuk iki contohno kan kaya malu. Tapuk contone Mbak. Tapuk ngene lho. Ah. Tapuk. Tapuk. Lah nek ngene iki Ngene jelentrek. iki ngentek. Jelentrek. Tapuk ngene. Nek iki jelentrek. Lah. Ini nyentek tapuk piye? Lah. Tapuk piye, Om? Tapuk Tapuk. tapuk. Lah. Tapuk iki. Pak. Ngentek. Ngono. Pak Racik, Cari. Pak Tarik, mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Kita Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Sok Iya. nggo masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora kok. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Dolen arepe Pak. Disiki. Tidak iki mesti. Wah, kalepel kae. Yo. Ing Sarino. Ing Sarina sawa ini Pales yo ora usah di ngrungokne gurem cecer. Pales ra apa penting tresnaku marang siramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ning jenengmu niken Salim. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? Datan kingkang sarambut. Hup. Ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hei, hupe ora sah. Lek. Datan pinggang sarang.